apa ora duwe wedi? Apa? Iki diwaca sik. Wes, karepmu aku ora melu-melu aku. Almarhumah Ibu Kutik. Karepmu aku ora melu-melu. Lho kan biyen to, Mas. Biyen to. Biyen. Napa kok suaramu? Caranya punya. Jaremu mau nyata. Ayo, napa kok ndek? Ya kan biyen to, Mas. Biyen nek nyerap bunyet. Iya. Iki mantene ana loro no. Sing dadi manten loro, berarti lanange siji sing wedok loro. Ora. Aduh. Loro ki rong pasang, rong jodoh. Dadi ini siji. Iya. Pangku-pangkuan. Aduh ya Allah, ora jane. Maksude iki mantene. Dikore lho ndi? Dikore lho mek sitok. Maksude tasyakuran dina iki iya jelasnya ya angel iki. Mantannya ada 2 pasang. Putrane Pak Nyoto itu ada 2. Ya toh?